Aku ngono wis lulus. Kowe iki kuliah apa? Kuliah kok do bangga aku sing lho. Kuliah ning ndi kowe? Lho kuliah iki S piro? Kuliah iki piro? Kok seni-seni iki kuliah iki S1. Lah. Aku lho SD ora omong-omong wong. Sarang-sarang nggih Mas wis sak Mbak rombongan Deni bis kalih Sugeng mobil. Dalu. Rame sanget nggih Mas Dalu menika Mas. Antusias nggih. penonton bondel ngambon Penontonnya menika luar biasa. kuwatah tek wong kabeh ya Mas. Yo ya. wong jenenge. Oh, alah sinden kok adoh dope pedhot. Iki coba presiden yo petinju. Dadi kok aja macem-macem karo Deni. Dikiwa mau diar. Mulane kok sikile papat. Kowe dudu sikil. Sikil. Lengen. Oh, bayo kok medelan 50 ngene Pak Ibu. Wamplengen ngono Den julang. Wah, iki nyamplok aku deal untuk ambles. Iki yo juragan mbako. Kejaba presiden. Ora iso bedakno keramik ambek endas lho. Mbok iya kabeh iki lho. Ndasmu tak edek Pak. Aja. Engko ben diganti ae, aja ndas kuwi. Ganti apa? Ganti ndas truk. Aja ini bojoku tak godho. Aku turu tak tutupi bantal mlebu kamare. Ndase ndi ndase. Ngono kok. Terus nyanyi no terusan. Nyanyi apa? Ndas mundi. Ayu. Das mundi. Asik. Das mundi. Bob Mas, bob. Sampeyan iki wis dimik wong pira leh? Wong 5 ngono kok mati papat. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Jolang. Malam Sugeng Dalu Pak Sigit, malam cangik Mbak Limbu. Nggih, kasembatan sowan ana Desa Bondol meneh. 2 tahun kepungkur panjenenganipun Bapak Haji Khatam kagungan kersa mantu wayangan. Nggih, Niki sowan melih panjenenganipun ngluwari nadar. Nggih. Memang lurah satu-satunya yang luar biasa di Kecamatan Ngambon. Wis Haji Katam sisan. Oh iya. Mas iki ora katam Quran ki ora ning asmane wiwit lair ki Khatam. Oh, Mula katam sak papane asma kinarya japa. Leres. Kawruh kaprajan Nggih. tentang peraturan desa nata desa ya wis khatam panjenengane. tapi khatam asmane tapi jumbuh kalian suasanane, jumbuh kalian labuh labete, sembodo sembarang dengai. Sembodo sembarang Ket dene. tanggaku anake Mudin dijenakno Soleh ya mendeman. Kuwi berarti ora jumbuh karo asmane. Jenenge ae Soleh anake Mudin, tugase yasinan mbek ngedusi wong mati. Lho anak-anak kok mendeman. Mulane niki lurah satu-satunya di Kecamatan Ngambon, Pak Haji nggih. Sembah nuwun sing ndi leh wonge cah. Sugeng Dalu Pak Haji. Lho kowe urung tau ditangkap aja? Dereng nggih nembe pisan niki. Ngono Iya. ya akeh sing takoki jek urip ngoten kok. Nggih. Sembah nuwun Pak Lurah, benjang muga-muga ndang duwe putu kasembadan apa sinedya wayangan melih. Wah, aku mau sowan ning daleme dipameri meja kursine. Oh iya, kayu gelondongan apik-apik, Jo. Piyo iku menawa tumbas apa hadiah niku? Aku kon tuku. Aku urung teko wis ditempleki stiker tulisan dijual. Mati aku. Alah, mulane wong sederhana kaya aku anggere nang omahe lurah langsung takokku, gadah telenan elek-elek, Pak, ngono wae. Ora tuku. Ngono wae. Lha daleme Pak Lurah ki mebel apa-apa ana kabeh. Biuh suasana yang luar biasa Pak Igit, mriko dipageri, mriki dipageri, lapangan jembare kaya ngene full penonton. Tepuk tangan untuk penonton ning Bondol Ngambon mriki. Kayak lapangan ngene pola yo full penonton komplit. Iki engko khusus sinden-sinden genah nggih, ana sing kudu pipis langsung ning isor wit mbako nggih. Nggih. Ya guri iki kebon mbako. Heeh, wong nggon aku katutan lugut ngene kok. Nggih, alhamdulillah para penonton kersane pirsa Majulang menika kejaba pelawak menika nggih dadi petani tembakau wonten Rembang. Nggih, leres alhamdulillah. Piye Pak panen Igit. apik, Jo? Nggih panene sae, wong ngancen nandur mbako. Godhonge piye? Godhonge nggih ledung-ledung, wong cedhak kiwan nandure rong wit. Nah, Kowe kuwi mung nandur rong wit. lha nggo tombo pengen ya, Pak. Gek nek umpama nandur tenan sakmene ambane kaya piyai kene iki ra mumpuni. Karena mbako itu perlu tanaman yang perlu perhatian utama kawit deder, kawit ngucir, kawit ngumbai apa jenenge
godhong iki ngepeli tengahan pucuki rajang waduh angel kabeh. Mepe ku nek ora mendung grimis bingung kabeh. Walah aku tau main ning gone wong mepe mbako lagi jam 09.00 do mulih kabeh. Lah ngopo? Ape ngiyomno mbako sik ngono. Iya. Do mulih kabeh ning piyai kene ora. Kabeh wis rampung rezeki kumpul Pak Lurah syukuran awake dhewe awor karo ngucap syukur alhamdulillah. Wayangane Pak Sigit piyuh kiwa yo mirsani tengen yo mirsani kono yo mirsani Pak Lurah luar biasa tenan. Luar biasa meneh bengi iki dirahi panjenenganipun Bapak Haji Setya Wahono. Wilujeng dalu Bapak kanca madrasah iku mbiyen. Pak Setya Wahono ki calon Bupati Bojonegoro. Lho Pak Lurah iku anane Katam kan sing marahi Pak Wahono. Oh ngono. Kanca madrasah jare kowe mbiyen sekolahmu ning Man. Tenggene Man niku namung 6 sasi. Lho kok mesti lho Pelajarane angil-angil terus ngalih ning gone Min. Men iki bakul kopi. Ting mriku diwarai upyuk, diwarai sembarang kalir ting mriku. Iki kurang afdol lamun to panjenenganipun Bapak Setya Wahono diderekke Pak Haji Khatam, Mas Dawam, pengawal khusus kuwi. Muga-muga kasembadan. Monggo Bapak Wahono. Nyuwun berkahipun. Turuk Haji Khatam. Bapak monggo Bapak. Kula aturi pinjam. Ngoten, nggih. Mau Pak Dawam pun, Pak Khatam pun. Nggih maksude badhe mandhap napa badhe? Badhe nyuwun lagu nggih ta? Jenenge lagu Bapak Dawam menapa malih Bapak? Mosok nek badhe mandhap pesen setunggal melih ngoten kersane rondok luwung Bapak. Oh nggih. Nggih, lagune ping 2 napa Bapak? Nyunipun mari kangen Ibu. Nah. Nggih. Pak Khatam. Napa Pak Khatam? Cocok. Oh nggih podang kuning. Lagune kudu loro sesuai nomor urut Bapak Setya nggih. Wahono. Loro. Podang kuning. Nggih. Oh nggih. Nggih. Dilangsungno Mas. Nggih, podang kuning. Di gandeng Bojonegoro digarap tayub Bojonegoro. Harus. Podang kuning karya Pak Pak Lurah mriki wah saged nyawiji Tayub Pak Kades do beso malah gayeng nggih. Nggih. Wah niki Bapak Menyatu monggo. Podang kuning buka saking Bonang Mas. Yo. Monggo Bapak nderekaken beksan tayub Bojonegoro.
Monggo Pak Dawam besok Pak Dawam. Ora mandung atiku sana Guguk asmara. Tak seranane sono pikat putih bendo. Aku kelingan kebekai biyen tak goleren neng jagat tebak tulisan marana apa tanda isi praban ku balas mara biyen kae tak go andem tresno tanpa bantal tanpa kuasa berata putih taman asmara ku bekae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki ku bekae kebak cerita tengah wangi nganti gagat rina cedak tanasak srenging ati gatan lontor saya merhati aku kowe dadi kerabat mereka leren ning gubuk asmara. Wah, tepuk tangan. Sedaya keren-keren Pak Dawam ki jebule saged beksan Lho, sukses selalu. piye? Pak Wahono amin Sembah amin nuwun, Gusti Allah sembah nuwun. ridho. Pak Nggih. Didi sukses dan seger waras. Sembah nuwun Bapak, sembah nuwun. Matur nuwun, Sukses matur selalu, nuwun. Sehat Nggih. seger waras selalu sukses. Tanggal 1 November dan Pak. selalu sehat Wah, amin. Nggih, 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 nggih. makasih matur nuwun. Makasih. Sehat Oh. selalu Pak Didi sukses selalu. Ya. Nggih, jeng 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 ya. Ya. Enak penak konden. Nggih. Turuk turuk turuk. Disawer Mas Dawam. Pokoknya anggere wayang Laladan Bojonegoro lho Purwosari, mesti Mas Dawam karo adike Mas Maftuhan, itu mesti rawo. Ngono. Lan sok tanggal 1 November jo di bolong tanggal. Kosong to? Nggih. 1 November kosong. Nggih, siap. Suwan ning Pelem Cocok. bersama Pak Wahono lan Mas Dawam. Wah, Nggih, iki mau dibisi Jumat Paing kapan? 1 November, Pak. Nah, Nggih nika bar kandha kula longgarmu kapan Jul ngoten. Ki tanggal loro kosong to ya. Kula 1-2-0 Ya wis melu aku wis 1-2. Siap. Ah, siap. ah. Ya Allah amin ya Allah. Kena nggo bayar bank. Amin.
jenenge nyambut gawe ku ning dingkon wong urung mergawe wis dipangan kudu tanggung jawab. Kaya bapak-bapak tokoh-tokoh wau nggih ngoten. Dadi saurunge ngendika saya mau ini saya mau itu nyatane Pak Lurah-lurah pun kasembadan jumeneng lurah ning disembadani tenan. Iya, heeh. Tresno nyang budaya nyatane Pak Khatam iki mantu ya wayangan. Apa meneh Mas Dawam diluk-diluk wayangan, diluk-diluk wayangan. Mas Dawam iki bar mong-mongane kok selapanan ya wayangan. Aku wis kelingan Garuda Pancasila ukir-ukiran kayu apik wis diwariske aku wis tak simpen Mas. Oh, sing teng anu mriko no, niku saking Pak Dawam. King Pak Dawam. Nggih. Apik kan ya. Iya, heeh. Coba nganu iki mau nek kan kur saiki sing iki putra set daerah saka Begadon Gayam iki supaya luweh dening katon Pak Igit. Nah, Begadon kene Nduk. Panas mlaku orang gawa payung sandale diseret dramaane mlentung Surabaya keker. Sugeng dalu, Pak. Dalu Nduk Jenita. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, Nduk. Dongane Bapak sehat-sehat selalu nggih, Nggih, Pak. Amin. Iki mau wis disekseni Pak Bupati ngono ya, Pak Bupati Jonegoro. Bupati wis. Pak Setyo Pahono. Wis wis. Yo sinau sing becik. Apa harapan Nduk Jenita tentang kesenian di Kabupaten Bojonegoro? Pandangane Nduk Jenita. Nah, piye? Untuk tokoh-tokoh bisa memperhatikan, memberikan wadah dan ruang untuk kesenian khususnya. Elah. Aja kuwatir sok ben wis Kuwatir Pak Wahono Nggih, kene Pak. dadi peh. Iki semakno wis dadi ngono wae. Nggih. iki kelas 1 sok ben tahun ngarep kelas 2. Nah, 2, 3 terus SMA. Berarti periode kedua sok ben Pak Wahono kuwi isih kuliah. Lah, iya. Ngono. aku ngono wis lulus. Kowe iki kuliah apa? Kuliah kok do bangga aku sing lho. Kuliah ning ndi kowe? Lho, kuliah iki S piro? Kuliah iki piro? Kok sering-sering iki kuliah iki S1. Lah. Aku lho SD ora omong-omong wong. Kabeh yo do SD. SD iki malah Nek Jolang iki apike kuliah ning Universitas Tugu Muda. Nggih. Disingkat Untumu. Merongos. Wingi ya dienggo iklan kopi Tugu Luwak. Lah piye? Aku pas foto tugune dileh karek luwake wae lho. Nggih. Nduk Jenita arep nembang napa, Nduk? Coba, Nduk, bebas, Nduk. Jadi nyobi sambel kemangi, Pak. Oh, cocok. Sambel Iki kemangi. senengane Pak Dedawam sambel kemangi. Heeh. Ora seneng sing rendang-rendang ngono ora seneng. Sambel kemangi ya. Iki Lurah-lurah iki. suasanane Banyuwangi. Nah, SMP kelas 1 pintere kaya ngene aja. Ndek puno anakmu isih SMA kelas 2 kok wis meteng. nika ceritane menawa do njajal kok. Ngono bapake kok ya ngombyongi kok amin. Lah piye wong cita-citane ngono. Oh iya, ya wis. Jajal saurunge nganggo gamelan ngambil suara. Ya. Ken ketok cetha suarane. Nganggep bawon apa mboten, Nduk? Langsung mawon, Pak. Oh, langsung. Oke. Nggih. Nggih. Ibu bapak nderek ora iki? Derek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Bu bapak nderek. Terus kakak Kakak Sake. streaming saking griya. Nggih, teng streaming. Ya. Nduk Jenita sambel kemangi ya Mas Danang simpingane sing benake Mas Danang ben ora ketok gronggung ngono Mas Danang ya. Ayo sambel kemangi Nduk Jenita dados.
Tepuk tangan Mbok Jenita putra daerah Bojonegoro. Ah wis elok. Dadi ketok ana iya heeh. Bapak Setya Wahanama munggah panggung iki wis murup aurane. Nggih. Dadi ramalan perakiraan cuaca bupati-bupati sing dadi lho iki ramalan ya. Nggih. Bojonegoro Pak Setya Wahana. Nek Tuban Mas Lindra. Oh. Nek Bluro Mas Arif Rohman. Oh. Rembang Mbak Vivit. Wah, iki rekamanku dieling-eling. Dieling-eling. Heeh. Yo. Nggih. Tak baleni neh. Ramalan Dalang Sigit Arianto. Kabupaten Bojonegoro sing dadi Pak Setya Wahana. Nomor 2 nggih. Lajeng Mas Arif Rohman untuk Kabupaten Bluro. Amin. Nggih. Terusan Tuban Mas Lindra. Rembang Mbak Vivit. Kuwi ramalan, kuwi mergo kancaku kabeh dadi. Ya sing tak duweki kancaku kabeh iki sok ben nek bar tanggal 17 iki diupload neh nek ora percaya. Iki cakraning rat kuwi wahyune ratu dadi. Dadi ngono. Cakra ki mubeng gitu. Mubeng. Ha iya, heeh. Dadi sing tak dongake kabeh mau wong kabeh wis do ngabari nek dadi arep syukuran kabeh. Amin. Iki somben ben di apa direkam iki wong sing Sigit channel iki rekamane eneng. Bisa dibuka meneh. Bisa dibuka meneh. Oh ngono. Sing demung senenge ra karuan. Awi guru nyenengke dodo. Iya iya. Dodo ku anggere sing penting bahagia ngono kene ra melok sedih. Yo jolang tetep boloku. Kancaku. Dadi nek jenenge seduluran ki mesti selawase. Gek ana ora ana, gek agung gek sat, sedumuk batuk senyari bumi. Sing penting sapa sing nanggap ya aja. Nggih. Nah iya, heeh. Iki mau nduk Janita tak titipke Pak Setya Wahana. Nggih. Bu Yuyun iki Bluro tak titipke Mas Arif Rohman. Lah. Terusan Mbak Indri Jatirogo Tuban tak titipke Mas Lindra. Nduk Lila Rembang tak titipke Mbak Vivit. Mbak Yosi cukup tak titipke Mas Didik. Didik DPR Panja. Oh. Iya iya. Aku langsung Pak Didik iki tugase akeh gek ngingoni Yosi ceriwise ra karuan. Nggih. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club saka Jambe Kali Tidu, Mas Kasir sak kanca. Rawuh hebat yo bar wayangan dhewe. Nggih. Iki Cakraning Rat Fans Club niku nganu Pak Wahono menika penggemar-penggemar kula sak kanca menika Orwil Jonegoro. Oh, komplit iki komplit. Heeh. Coba saiki sing nganu ya, sing saka suwi ra ketemu saka Nganjuk. Ah, cocok Mbak Deni. Suwi ra ketemu cah. Kuwi ketemu karo Deni tahun pira biyen, Duk? Nika 2012 saiki ting Bluro. Neng nong. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Dalu Mbak Deni. Nggih, wilujeng dalu. Waduh. Iki sinden apa warok, Mbak? Pripun kabaripun Mbak Deni? Sae. Coba kowe jal sing tak aja. Sugeng dalu Mbak Deni. Sugeng dalu Mas Iki. Dalu Mbak Deni. Sehat mawon nggih Mbak Deni nggih? Alhamdulillah sehat Mas. Jenengan pripun Mas? Ya pandongamu nduk Bapak sehat. Nggih, alhamdulillah nggih Sugeng Mas. dalu Mbak Deni. Nggih, niki mau mriki kalih sinten Mas jenengan Mas? Yo, iki mau ya karo bojoku karo komplit nggih, sak nggih. rombongan ngono nggih. Sareng-sareng nggih Mas, nggih sak Mbak rombongan. Deni nggih, kalih sugeng mobil. dalu. Rame sanget nggih Mas dalu menika Mas. Antusias nggih. penonton bondel Penontonnya ngambon menika luar biasa. kuwatah tek wong kabeh ya Mas. Yo ya. wong jenenge. Oh, alah sinden kok adoh dope pedot. Lah kok kowe nesu? Kene munamuni sugeng dalu kok amen Pak Sigit. Aku iki wong. Den kuwi wong Den.
wong. Iki wong. Wong nek ra wong iki do maca kulhu aku ilang. Ki wong dudu demit kuwi. Nah iya. Tak kira damen iki Mas. Damen arep mau obong. Damen. Lah piye angkrem kene piye ngene? Kok ya 2012 terakhir ketemu ning Bluro. Kula tesih gadah kasete niku teng ngene Bos Gamping. Oh iya. Biyen kasete CD karo Mbak Deni. Kowe urung pojo apa-apa ya? Halah kula tesih dodol es nika. Es apa? Es anyep iku lho. Ya kabeh es ki anyep ora ono es kok Nek panas. dodol ning donya apa ning neraka? Lah kuwi ditakoni dodol ning donya apa ning neraka? Pertanyaanmu piye? Nek dodol ning donya apa ning neraka? Ya nek jenenge es mbok dol ning donya ku angger wong wis duwe ya didol ning neraka. Berarti kowe kon neraka. Heeh. Ning neraka lah ora gelo. Lah sebabe Aku nek kanca-kanca ape nyumet dudu tak tapuki cangkeme. Kok iya kabare pripun? Alhamdulillah sae. Aku mii yo kaget Eh. kok. Lah sinden kok nek yo sikit ciri bisa nek kuping penak. Iki malah kaya awor warok Ponorogo. Lah bojomu ora kaya Deni suarane ora ya banter ngene iki. Ah bojoku iki banter ngentute tok suarane halus. Entute piye suarane? Bojoku anggere semenenge ning jero kamar. Heeh. Plorak terus roroh. Kaya Wah kaya bis nyelip kampase remel. Mambus. Kok ya sing penting sehat. Alhamdulillah nggih Mas nggih, Allahu nderek. Akbar, Allahu Akbar, asyhadu alla ilaha illallah. Apa, wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Kaki danyang nini danyang malaikat ingkang jaga tlatah. Nyapa? kowe nyek Deni nek ngono kuwi. Ora Kok kowe nyebut kaya ngono ki nyek Deni? Mau padake Deni apa? Mbok kira aku apa? Ayo. aku. Mau kira gendruwo? Hah? Mbok kira gendruwo aku? Wah, gendruwo kok brengose ning ngisor. Hei. Lambemu Lah piye wong kene iku nggon kebayak ki klewar-klewer kaya brengos ngene. Ini duduk brengos. Apa wi? Mie. Oh, mi. Mi soon iki rupane putih. ya iya. Anak sing ireng. Apa wi? Mie. Mbako ngono ya. Kok ya ono. Gendi kowe jon jegleng Deni. Oke. Brajakan Banyuwangi dibawani Mbak Deni. Suara masih ben ketok. Wah. Iki kejaba presiden ya petinju. Dadi aja macem-macem karo Deni. Dikiwa mau diar. Mulane kok sikile papat. Eh. Kuwi dudu sikil. Sikil. Lengen. Oh, bayo kok medelan 50 ngene Pak Ibu. Wamplengen ngono Den julang. Wah, iki nyamplok aku deal untuk ambles. Iki ya juragan mbako. Kejaba presiden ning Gondang Ancuk petani tembakau karo Brambang. Wis apa-apa tak tandur. Ah iya iya. Nandur apa ya, Den? Tandur perkara. Aja to. Gon-gone wong tanduri kabeh pokoke ya. Ya. Dibawani Den, men jegleng julang. Ih, Ih. Nah, iya. Bojone ya kerasan ngono. lah nyapa? Lagi umpamane wong lanang turu gek terus wong suami istri rak rapat-rapat apa terus karo Dik njaluk iku. Apa? Sing lanang ra tiba kon dhuwur bayang tak ndelok aku. Den iki bojone sing pertama mati, matine kenapa Den? Gak ero sampean. Aduh kena apa mati? Aku bojo entek 5. Wih, Mati papat. mulane kok ngantek bengkong kabeh. Kok iso mati sebabnya apa Den? Kepidek. Siji kepedek sing nomor loro kegelumbungan. Oh, lho iki piye ndak ora iso bedakno keramik ambek endas lho. Kok mbok iya-iya kabeh iki lho. Ndasmu tak itek Pak. Aja. Engko ben diganti ae, aja ndas kuwi. Ganti apa? Ganti ndas truk. Aja ini bojoku tak godho. Aku turu tak tutupi bantal mlebu kamar. Ndase ndi ndase. Ngono kok. Terus nyanyi no terusan. Nyanyi apa? Ndas mundi. Ayu. Das mundi. Asik, asik. Das mundi. Bob Mas, bob. Sampeyan iki wis dimik wong pira leh? Wong 5 ngono kok mati papat. Oh. Iki bojone sing nomor 5 Sayub-ayuben. Boten Mas. Awet ta niki. Awet. Melok gandelno ban guri ra wis. Awet. Bojone ya cuwilik ngono kuwi kaya aku ning. Dadi anggere lunga-lunga digendong Deni. Sakmene.
Ora apa-apa wong judu kok. Iya coba. Nembang nggih. Alah iya. Neng nong. Awakmu ki nek ora kerasan jarian copot wae. Lah nyapa to, Kok Mas? men ngenang ngene. Lah wonten ayo legiane wong ngene iki Apa perkara dhewe-dhewe. tek limo terus kekamban ngono Oh. piye. Mambiak. Terae wong sola-sloga ki ora padha. Oh iya, Iya. ciri Aja wajah. dipadakno. Iya. Aku wis yo ngene iki. Wah, iki kenak iki ketoke mendem ora ana urusan iki. Ah nek tinju kan awalane ngene iki. Iya percaya walah. Iki mbok grajekno 20 kotak nyandak iki. Padake saka penampa. Ayo, Nduk. Jengleng ya, Jal. Iki jane ape nyinden ta ape nelek. Lah piye? Kok ngantek ngenang ngene men persiapane. Ancak. Ambil napas. Iya kok wong ape bawa iki kaya kanca-kanca gir napas ndek kok ngantek ngenang ngene iki. Ya ape piye. Ayo. Ciri wanci ya nak ya. Sampeyan kok muni telak-telak apa ngerti telak. Telek kok. Ya reti. Ya kaya jolang kuwi bentuke. Apa ngerti telekku? Heh. Apa wis tau ngerti telekku? Lah wingi aku pas dadi sabun ceblok ning kloset awakmu esuk-esuk rono. Yo so wae. Yo. Saiki ya Mas ya. Oh, kabeh do ngenteni kowe. Ya Allah. Gusti muga-muga sabar kaya Pak Lurah-lurah mriki ya Allah. Iya. Masalah. Aja ganggu sik ya. Wis waya iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong urip kok mau adani kuwi subur. Lah nek menawa bocah lali. Cepekno lemah punden deh. Monggo apa? Dijilatno bathuke nek menawa lali iso. Mampiat mayon Mak kerupiet. Kok gak muni? Ngopo? Gak iso muni. Terkutuk. Deni momole kaya ngene kok mak klothak. Kudune piye? Mak gabul. Udah tak tuh. Des. Tak. Des. Oh. Ngono. Ya gone kan muni des ngono. Terus niki ya. Iya. Samarane gandeng pelampiangan. Wup. Das. Marem. Bisa muni Piye? des. Cocok ora? Kok semune mutung kowe? Wong maksude des iku musik nganggo musik ora nganggo cangkem. Oh. Ora nek musike iki. Ora nganggo Gak gamelan musik. karo kendang. Heeh. Teng tak ndanding tak ting des ngono. Sing enak kaya caping gunung mau lho. Oh, tabuhe iki Lah, diangkat. tabuhe iki rondok diangkat soalnya Banyuwangi nadane dhuwur. Oh, Lah, nek kowe mumbul tabuhe. Sing diangkat Eh. mergo jenglengane rondok dhuwur. Oh iya. Tung tak dadin. Des. Oh iya. Nah, Ayo, piye suarane Deni piye, Jal? suarane wis ora mantra-mantra pokoke wis sameh kaya penyanyi asline. Eling-eling. Tak. Des. Kok dese kok ning kene. Lah ancen direwangi polah ya ngeboti kuwi. Enek apane? Malah panas udan wis ora krasa ya. Ya suarane gendeng pelampiangan ya.
Oh, tapi diangkat. Diangkat. Tapi diangkat ah. Maksudnya diangkat ya terus ditibake. Halah. Bareng tiba kok terus nibani sinden. Ya, golek kesempatan kowe. Ya ora perkara golek kesempatan. Lah nek wis ngene iki mati ora kusnul khotimah le, Pak. Oh alah. So, mati ku golek sing penak. Lah ngono, bocah. Aku seneng bocah-bocah iki. Pinter ta ya? Pinter-pinter. Pinter ngawur. Hah? Pinter ngawur. Dan upama padha legane kowe dadi bojone Julang gelem ora? Upama. Moh. Moh dene. Gelem kena. Lah sebabnya apa kok kowe wegah? Lah wong arep ngambung Apa? urung kena lambene untune teko sik. Kowe ngarani merongos. Omongan aja. Kene ape ngambung. Kayak ya suwek kabeh ra iku. Ya ora perkara suwek. Nek ape ngambung ki kandha sik. Lah. Terus piye nek mengkondisikan cangkeme? Ya carane kok lambeku tak tumpuk. Oh. Bebas ra kenek untu. Tur aku ki wong triman mbok nggo tumbal kenek. Oh iya. Nek sepi tanggapan dijak ngemis ya gelem. Rai ngene iki Lah nek aku nesu tak gecek. Aja engko sing nyambut gawe sapa lek aku dadi bojomu kok. Wis nyambut gawe panggah aku, rupamu mau kondo. Mau kondo ki apa ta? Ki basane anak-anak Gen Z. Ora apa gak? Oh, Mau kondo ya apa? bocah ndelalah. Ya wong ki elek apik judu pati rejeki ki wis ginaris pesti. Apa-apa nulat sarira hang rasa wani aja rumangsa bisa ngrumangsani eling sangkan paran. Lho. Eling sangan paran kok tanganmu rono. Lah aku sampean apa ra kok kene kok iso. Oh iya. Oh alah. Wis juga tekke Julang Den. Terus ya Den. Oh, lali. Anak sing takok mau kondo ya apa? Jelaske Den. Apa? Modal madil. Alah, sing ko iku mau lho apa? Lah ganteng nek ra nggawa kuwi kowe gelem. Terus ya Den, terus. Ganti liyane to. Sing penting ya kuwi kok iso. Gak enek kuwine nyilihne kancane. Ah. Nggone kancane kanggo kabeh. Full job. Yo gasang ning prapatan kono. Kok terus nesu. Ono wae. Terus kae ya. Gemes. Nyerang biai Nusantara Mudiar ya. Mulane nyambut gawe ki sing tenanan, wayahe ngadeg-ngadeg. Senene Jangan Dan. dibaca sampean. Syukur. Syukur. Rumangsaku kok padha-padha nyambut gawene, bayaranmu akeh kowe karo aku. Ngombe ae. Wong urip basane mampir. Ngombe. Lah aku ngombe kok mbok amuk lah apa? Karo njaluk tulung benake tangane Werkudara sing aku kae. Ngerti Werkudara apa ora? Loh, malah tanganmu to ya.
Sing nepuk blengkung kae lho. Oh, alah. Roh apa ora jane matane. Syukur. Digalaki ya, Den. Oh. Wayang apa wis re? Perkudara. Nek ngarepe Werkudara Buta. gurine buta. Anoman. Apal kowe. Kok kaya cangkemku ya. Kowe ngaca ya kowe. Wah, iki aku pas turu diblak mesti. Iya. Kok untu-untune barang persis. Untuku ngantek saiki tak nggo mangan mie ayam ku angel. Kok iso angel? Lah sing arep ora tembus kene nyantol siung. Persis ya Mas. Persis. Anak sing beda. Apa? Buntute. Lah buntute. Kok buntute beda Lah sebabnya? kuwi buntute ning guri. Lah nek jolang buntute. Ning ndi buntutmu? Sing wong jenenge menungsa kuwi gek biyen mula. Buntute ki nang ngarep. Mas yo kawit lair yo ning ngarep. Tanggung jawab ning ana sing ngendhek ana sing dawa. Nek nggonmu Dawa. Masa? Lah iki tak ubetno teko kene kuwi. Wis salah pengetahuanmu kurang akeh. Sing bener piye? Jenenge ekor kuwi nggone manungsa ora ketok. Oh iya. Heeh. Takokno Guripa kae, tulang ekor ini ning endi? ning guru. Ning guri, goblok. Syukur kowe. Ketemu Sindan iki mudyar wis kowe. Berarti sing ra ketok tulange. Engko Lah kan kuwi ekor. lah iya, lah engko nek nganu ketok dhewe. Ora ngadel ya. Terus Ya. nah, aku ki takon kok. Iya lah takonmu ngono lah nek ning wilayah kene cah cilik do mlayu to. Nduk disambel ndi? Mlayu kabeh. Senam jantung kowe iki jejerane. Tenan kok Pak, untung aku kok bebas. Seranti loro jantung. Darahku dadi ngene ta. Darah apa? Dadi umum rasane teko mbon-mbonan kok, mbok sentaki terus wae. Iya. Ora modern misan. Syukur. Apik iki. Baleni pisan, Kas. Apa? Kok senengane kancane iki seneng po nek aku ndang modar. Seneng toh? Ya seneng toh. Kowe seneng, Den? Seneng ya? Seneng loh. Kanca-kanca yoga seneng. Wallahu alam. Aja. Kowe arep urip terus. Syukur. Engko nek wong wis mati kabeh, kowe arep urip dhewe. Oh iya, engko gak ana Pak Sigit, gak ana awakmu. Heeh, kabeh wis mati kowe arep urip dhewe. Iya. Saiki jeloloni sik. Bu, kon ngloloni sik. Rumangsamu lunga becekan piye kok Ya ora apa-apa wong ora bendina. ora bendina nek sekali didusi mudin ra balik bendina. Wong angger didusi mudin ora ngarah balik. Kita iki kowe budrek musuh Deni. Aku darah tinggi. Sitok enak sing balik kok. Apa wi? Cong Culidin. Julitin. Balik wis. Julitin. Aja wis. Aja kowe nek mumbul punukmu melok ora karo-karuan. Wis kowe tetep budrek terus iki arep melu cakraning ra terus kowe tetep budrek ndak bi ketemu Deni. Aku tetep sangu dokter karo impus. Iya. Terus Den, Aku seminggu pisan periksa. Jantungku terakur apa ora? Ndang modiar. Belam piangan aja takon susah senang hati sangga. Wih lah mandek-mandek. Kowe mau cokot gelasnya? Ha piye wong pas ngombe kendang muni? Oh iya, Wong kok senengane angger kancane bahagia ora oleh. Ya oleh to. Ate mbok kendang bongko. Lah kowe gelem apa ora? Ya samadyane Pak Igit sesuk wae. Iya. Sesuk ya. Isih tanggungane akeh. Sesuk nek bar wayangan. Aja ngono to, Den. Nek kono iku aku wedi dhewean. Kancane yo adep wong loro adep-adepan. Wah,
ngloloni. Diwalik. Genah. Malah anget ora nganggo AC. Sikil gringgingen badhok semut. Tanah Tom. Gumel yaring. Yeay. Gumel yaring. Yeay. Gumel yaring. Allahu Akbar. Kowe kok malah takbiran iki piye? Lah ya ora rampung. Aku yo kesel. Kowe ora gur omongane Deni teng jogete bareng kesel ladeni Deni. Kandhane model ngene iki angel kabeh. Kok njero mancal, kok njaba eman-eman, kok dhuwur ngebreki wong. Dadi bojomu ya ora cocok. Lah iki ngempit manuk gemek sak wong iki mati kabeh. Oh alah. Upama dadi bojone Deni saya alum. Aku ya kaya kerupuk Bandung. Piye? Kanginan saya cilik tur mati. Dah, eta domongi kok tenemongi mati. Lah kok ora Omong dhewe. Lah iya, mati ayo do ngloloni wong loro adep-adepan. Ya manut sing mendem kok. So. Aku pesen mbek Mudin. Iwang siat Din. Wasiat kok wangsiat. Wasiat. Terus ki, Mas. Bisa. Iya. Ya Allah ndek omong halus esuk tak bancaki cah. Kok tumben halus. Taman Sari Nusantara Belamyangan Belamyangan Gemelare Taman Sari Nusantara Belamyangan Belamyangan Gemelare Taman Sari Nusantara Belamyangan Yesus senengi pesta ojo nakon wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelar rambut biru yara mati seger opya obat segara dira. Coba kaya ngapa gerajakan Banyuwangi disimak kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club wonten Pak Kasmani, Pak Anom Subiarto, Pak Edeli Wonocolo, Mas Prapto Cepu, uga disusul anak lanang Ega saka Senori hadir. Heeh. CFC komplit Pak. Nggih. Coba gerajakan Banyuwangi Mbak Deni nganjuk terus. Gerajakan Banyuwangi rahina bengi sing tau sepi anang wadon hang nekani mirangake saingan
Lah pitik jago randang ngoyak pitike babon kaya babone ae sing ngoyak. Wah, kau babone ketok wis brodol kabeh ngono kok. Ah, sak pitik ki yo mileh. Oh, yo. Kerajakan tepuk tangan yang maksa ngono bojone ora mati piye mati bar ijab tetep deg-degan mateni piye luar biasa Mbak Deni wow sok dijak campur sarimu sing nonton ben do mulih ya
Kok beda mulih. Lah lagi nembang sing delok wedi kabeh model ngono. Iki anu nduk sesuk melu proyek wae aja nyinden. Diwedeni. Nyatane kowe biyen ngefan karo Denny lho. Nggih. Mas Jolang isih dadi penyanyi hadroh. Mbak Denny melu Cakraningrat ki sering titip salam nggo Mbak Denny. Nggih, ngefan karo panjenengane kula. Mangruk maju, mundur. Ngono Denny wow ya. Lah iki mau wis wah lah ketok. Apa? Apa? Ini. Timbangane ngadeg kampleng ra mindoni. Iya. Ngene kaya wit gedang. Sinden padake gedebak. Ampun. Saking makmure. Heeh. Iki Jo. Iki request Tayo Bojonegoro. Nggih. Indri ya Indri. Indri. Ya. Indri karo Mbak Yosi sing kancane iki. Ya. Pilih Indri apa Denny kowe? Yes. Upama padha legane pilih Indri apa Denny? Masih yo mendemo ning jero bis yo milih iki le, Pak. Milih kae iki nek ra terakhir to. Mbok kira aku wong mendem ra doyan karo aku. Maksude wong lanang ki milih. Lah antarane awakmu karo nan Indri, lho iki masih gliar-gliar moto peteng ning jero bis yo tetep milih iki. Ngatek Dri. Milih kowe iki nek ra nyidam patok ya. Aja ngomong kok mati terus aja. Ngidam rujak apa piye ngono. Iya nyidam rujak ora iso patok. Kok patok iki ora kudu mati tapel wateske yo nganggo patok. Oh iya. Supaya pertanahan itu baik dan clear antara sebelah dan sebelah. Wedi ya, wedi. Patok BPN, Badan Pertanahan. Si anggur aku cerewet-cerewet lah, iyalah. Ayo saikimu kowe piye? Bimbang perhatimu ayo. Ngono, awak yo sire serak mati ya karo Denny piye kowe? Suwindi dadi bojo karo bojone Denny umpama. Sepurane. Heeh, piye Mas? Awakmu tak kira wis paling galak malah ana sing nemen. Masa aku wis super bingungno kae malah piyo. Masalah. Iku mangane iku jane sego apa paku saiki. Tekoni ya. Gumun. Ya mangane ya sego. Dene iki mangane sithik, Jo. Sithik kok. Ning kerep. Oh. Mulane sithik ning ngentekke piring. Nggih. Nduk, tayub. Nggih. Bojonegoro. Apa itu? Wonten request menika Sri Huning. Oh, ya. Iya. Sing bisa coba Pak Kasir. Pak Kasir CS pendukung Pak Wahono saka Jambi Kare Tidu menika. Makasih. Pak Podo sak kanca. Kasuwun monggo. Nggih. CFC Kali Tidu. Iya. Monggo katuran Pak Gani. Pak Gani, Pak Kasir. Pak Podo. Mek Pak Kasir rawani joget wis Ah iya cah. Monggo Pak Gani. Rawani kita. Nganggo halo ngono Mbak Yosi. Bojonegoro ndamel halo. Lho, Jonegoro nganggo halo. Halo, Kutajin kaya nganggo halo. Halo. Nganu apa? Sri Huning. Sri Huning kopi jahe. Oh, kopi jahe. Kopi jahe Sri Huning apa Sri Huning kopi jahe? Oh, nggih, manut. Mbah liwate mriki lho, Mbah. Kebablasan jenengan. Kok isih kebablas. Halo. Kopi jahe Sri Huning. Kowe Ndri, coba Ndri. Sing saka Jatirogo piye Ndri? Ndri. Asli made in Tuban. Asli. Mbak. Nah. Ndri. Halo. Kopi jahe Sri Huning. Nah, wes kok bulan-balane wae. Wah, ya. Iki tayub Jonegoro, jogetan sing bener sing apik tayub ya ngene iki. Oh nggih, kersane tambah glad. Iki adepe pripun? Ya madhepe Pripun, Bapak? ngene ya ora apa-apa. Ngeten. Pripun, Pak? Madhep mriko mawon, derek. Oh, mriko mawon nggih, siap. Soale nek tayub Jonegoro Tuban iki mbesane iki ning latar. Ngono ning latar. Gamelane ting panggung nggih. Ning panggung. Nah. Apal, Pak. Topine Cakraningrat Fans Club. Niki nggih, Pak. Lho. Oh iya nek iki suwe. Niki agemane. Wah, cocok. Buka saka Bonang Mas Ikit. Yo, coba kaya ngapa ya.
kopi jahe. Junior Buta Jim Jonegoro ya. Sindir tenan. Yen ora ngopi sore watone awake nglan dere. Wis suwur kopi Uning Marang Raden
Matur sembah Oke, nuwun, Pak. makasih. Jogetan tayub sing bener ngene iki, Jonegoro. Kalem Pak Igit. Cakraningrat Fans Club Jambi Kali Tidu. Iya,